piye piye pas kowe metu saka efisiensi kae piye cacah efisiensi mandoran lan piye-piye do respon e piye? Sangat gembira responnya. Masih ukur mati goyah. Sangat gembira karena yes. Kae sapa kae? Eko e. Oh ya. Eko sapa ta? Sopir. Kasih sumber dia. Ya. Jadi kenalan nanti. Iya pancen. Cocok. Iya bi bi. Kalau ya. Seneng Evi. Seneng Evi. Celali. Nonton videonya Mas Tori. Jangan lupa like, subscribe. Yeah. Salam buat semuanya. Yeah. Sehat-sehat selalu. Sukses. Salam khususnya enggak sopo. Oh lah yo salam kabeh. Saya khususnya kok sing khusus. Oh, Catherine. Wah, lho, jo Catherine wae, Catherine iki. Duwe ya, iki aku yo ora penak. Oh, duwe ya. Kok kowe ngerti? Kowe berarti golek info no. Yang diam stalking. Etan. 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 Siapa supirmu kae biyen nang Evi? Iwan, Pak Iwan. Ah, kowe mbok menawa Pak Iwan nonton kowe arep ngomong apa? Pak Iwan. Waduh. Aku wis ya wis ya nek wis gak terpakai lagi wis gak apa-apa penting salam kabeh sehat-sehat kabeh salam go Caikin halo Caikin Caikin channel sehat selalu ya bos thank you amin wah mantap videonya banyak yang lihat banyak yang komentator tur banyak yang bersimpati sing jelas iki lho karo kejadian kowe kok di ngono kayak gini banyak yang bersimpati karo kowe ngono lho ya nah, iki sing khusus di mandoran mandoran di garis bawahi dan tidak besar kemungkinan banyak yang tertawa iki maksudnya bi karo karo maksudnya gak ngerti deh penting guyu melalui guyu oh iya oke okay. Oke okay. Terus piye mau mau piye mau tekan apa ya sesek tekan apa banyak sumber sumber oh iya banyak responnya bagaimana responnya piye mau responnya kru kru nih mau responnya piye pas ngerti kowe metu kae di tok kae kowe piye responnya banyak yang ono sing seneng apa ono sing susah ono apa ono sing simpati apa piye jul ya lek sing ya mergo akeh sing wis bantu lah ya ada yang bantu, ada yang harus bilani bilani apa ya? Bilani harus nyewangi nyewangi ngomong ya. Oh jodohnya lah, orang rana masalah ngono dong ngomong ngono. Jadi sejane gue metu rana masalah ngono. Ini masalahnya yang tato ngono jadi bisa gitu ini serap apa ya? Ya, ada ya aduh, yang penting bersatu padu menguatkan tenaga ora ya intine mesti tak support lah kowe aku kan lagi iso gawe video iki ya soalnya wingi arep gawe video iki wong nang Cilacap wong nang Cilacap aku arep nang Cilacap aras-arasen mergane tarife mundhak ya wis aku ngono dilalah dhek bali nang Maospati tak parani rene numpak bumbel kan murah 45 nek ora salah ya 45-an lah jadi murah 1000 iso sak PP ngono lur. Eh dilalah isuk mau ya Zul. Lah. Nitik. Entuk kanca perpal. Iki mau ke am. Lembut. Lah oke piye? Responmu piye? Ngerti Julio pedot pas pindah Evi piye mbiyen responmu? Ya sedikit sedih. Oh, mergane. Karena kehilangan teman. Oh, lah pasan dhewe metu ke Evi? Ya banyak senangnya sih. Kurang ajar iki. Karena banyak yang tertawa oh, karena dia keluarnya. Mergus mesti do mikir Julio balik sumber kan? Iya. Oh, sudah seneng nek Julio balik sumber seneng gue. Ya suka nambah orang pedot. Iya, iya. Nek iso sesuk melakukan ngarepe Avisal bae ya Julio. Iya. Saya diunduri. Oke, masuk. Ki mau Avisal ya berbagi apa jenenge perasaan tentang Julio pedot masuk. Kowe piye Jul? Terus piye Jul? Wae asine omah endi to? Iki akeh sing takon to Julio, asine omah endi? Kok akeh omahe ngene-ngene ya? Mas Pati. Asline Mas Pati omahe. Endi? Karo terminal cedhak iki, karo terminal iki. Nyebrang dalan. Ya, lampu merah kae. Lampu merah kono kae, Lur.
barat kidul. Iya, barat ya. Terus Rono barat ngalor titik pas Banjo pas mah. Oh, kuwi lur, sing pengen ngerti omahe kuwi. Lah nek nang Cilacap kuwi Mbak Yune. Ngono lho. Mbak Yune kuwi dadi polisi nang Cilacap. Iya toh? Iya. Jenenge Mbak sapa? Mbak Lucy. Iya toh? Oh, kandhane ya, aku ya apal. Oh, iya. Ayo ngetahu, aku melakukan Cilacap proyek iki ditinggal kok. Turun nang bis dhewe mulih nang gone Mbak Yune. Asem aku. Aku turun dhewe tengal-tengal ya. Padahal tere iso turu kok. Eh, ngomong-ngomong nek nek pama kowe arep balik Sumber pamane ya. Gue arep mlaku sing angkatan jam piro saka Surabaya? Alas sik mlaku sing diatur. Iya, iya bener. Nek nek sing mbok pingini sing ndi sih? Nek umpama kowe entuk milih ngono, umpama kowe entuk menang milih kowe pengen mlaku sing jam piro? Angkatan jam piro? Isuk, awan apa sore kok bungur? Apa bengi? Nek sing tak pilih iki nek jam subuh. Oh, jam subuh. Kayak Yusani. Oh, iya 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 iya. Halo Mas Yusani krungu ya, dirungokke. 7.15 menuju. Heeh. Angkatan jam piro? 4:30. Ya. Bungure ya. Nek gak yo ning ngarepe Andre ae, Andre tak pateni. Andre bocor. Andre bocor, Andre avatar. Nang videoku tak celuk bocor. Tahu mlaku be Pak Dapet tak bisa dintek ning karo Apisal, Andre. Apa? Yo, teko Apisal. SMS si Bendino. Kowe di SMS Andre. Dia seneng kok karo kowe kok di SMS terus. Ah. Padha lanange. Padha lanange wis malah bingung ya to. Iki wonge lagi dolanan slot lur iki. Jadi berjuang semoga dapat uang banyak. Withdraw hari ini dibagi bertiga. Tapi hasilnya malah jembuk loh. Gayeng, gayeng, gayeng. Lagi kok kowe ora turu mau jare mbok. Oh, aku ngrubes. Oh, lha ngopo? Ya awakmu kedatangan awakmu. Oh iya. Soale janjian aku arep rene, ndelok dhek mah ora turu, aku ya ora turu sinau. Aku nek 12 aku malah ya kawanan kuwi. Oh iya ya. Aku ya ora ngerti nek bakal ono sing perpal, ngerti ngono kan aku ya iso ono sing jaga-jaga to, Mas. Lah iya toh, kita ngerti ya orang yang perpal ya mau isui Pak Kiro ngetam-ngetam mau suwe banget nanti disalip motor piro tiba-tiba ya perpal prihatin kedak banget mau ayo ini wes Jan perkata mau ngerik rumah apa piye perpal eh aku dari pita kue aneh nah piye ngopo kok eh piye ya kalimatnya ukurannya gini gue kok orang pengen melakukan rejo kayak mana ya aku kena ngapa sih? Aku penasaran soalnya. Penasaran sih? Ya penasaran iki ya arep njak Jokowi tapi aku kok. Yo, maksudnya Jokowi sing ngejak kowe. Tapi Jokowi ngejak aku. Oh, tapi kok nek tiwasku pati. Gegerne. Rumore kok tahu gegeran ya. Heeh, kuwi. Dadi ceritane pas pas sing ngerneti Jokowi kuwi pernah padu. Ceritane lho sing aku krungu ya guys, pernah padu antarane Kernet Julio karo sopir Jokowi nang ndi Mas? Padune nang ndi? Ning Terminal Mojokerto. Kuwi arah ngulon apa ngetan? Arah ngulon. Arah ngulon. Kuwi ngarepe iki cedhak. Kuwi iki ya cedhak ngono ya gak mlayu. Nah terus? Ya lek kesalip kok malah gremeng. Ya aku nek ngarepe teko ndi kok gak ngerti gremeng meh. Padahal iki ngarepe ya cedhak. Terus? Nah, baru mutunge piye? Cedhak. Ini apa? Nguri lo belakon terus sampai salib belakon ini kan terus? Salib belakon ini kok malah lembut lembut ini kok malah lesu ringgit nih ngedek nih karo belakon karena sekarang ini kenceng jahe tapi Jokowi ya lima rake ini kue nesu deh ngomong apa? Ya ayo to ayo ya batokmu ini gak ngerti gak orang goyak ya lembut tuh akhirnya. Terus gue padu ngono kuwi terus gue mutung. Sampe aku mudun ning ngene Mojokerto. Kowe ngomong piye pas mudun? Heh. Pas mudun kuwi ngomong piye? Wes dalo dhewe aku tak muwe kowe nek timbang ya. Oh. Dian. Jokowi piye? Muni piye? Gue terus sampe ngomong ini. Kok mole? Wes, lak tak mudun kene aku. Sing pintu kembar aku aterin bali ngene tane wis ora rasane tak tinggal turu ta iki. Kowe bali. Bali garasi aku. Jokowi tanpa kernet. Tanpa kernet. Edan. Edan. Rekor iki. Lagi tak ngerti kedadian ini. Tapi akhirnya
gelar sing Jokowi kena nama Agus. Oh, mereka kuwi. Ya, kegegeran ada omong ngopi ya, ngetek nih, ngene nih ternyata diatur api-api ngono ya, tetep kayaknya ya. Tapi anu lho Jul. Apa jenenge? Jokowi iki karo kowe asine cocok lho. Kan bar padu kuwi sempat mlaku neh to? Yo kae sing pas riyo-riyo iku. Pas rame-ramene kae. Yo. Apa kok ora mlaku meneh? Ke tarji po kae banter banget ya dise gaji lah. Enak wis mirame duit banter meneh. Tapi yo. Tapi yo anu apa marai tarji apa kok? Tarji. Koro-koro ana tarji lewat Peru. Warai Jokowi iki rada ngeyelan kuwi. Ya yo pancen wong ngono. Wong e vokal. Dadi aku kaku wong e. Adhe dadi konsonan wae. Paisa ngekek. Jadi harap tenan. Hah? Harap tenang nonton wae. Halo Mas. Iya no telepon. Sambung nek sesuk. Aja lali di like, di subscribe, di share nang kanca-kancamu ya. Tarji. Last.